Lah pengesunipun panjenengan pripun? Alhamdulillah sehat. Lah niki criose mah percil nembe gerah lho. Napa? Apane? Percil nembe sakit. Sinten? Sapa? Percil. Alah malah pun mati ya. Lho. Kok tak idoni kobong lho kok. Apa percil kowe? Apa percil kowe? Percil sinten ta? Percil sing nang nggonku anak kodhok. Oh, alah nggih niku dipateni kan. Lah nggih, wong gumun nggih. Percil kok iso kuat loro kok percil apa ya? Kok iso loro ya percil. Napa Percil kok loro piye to maksudnya? Percil kok iso loro. Sisu tak oklek-oklek lho dalang sisi. Omonganmu mengandung formalin lho le. Lah kok iso wong ora kuat loro jane wong koclok ya. Kabeh wong ning donya iki ya apa ki urip-urip waras karo loro ki wis garek pastine iki ya ngono. Berarti kabeh wong ning donya mesti ya loro ya urip. enek wong sing gak lara. Lah apa? Wong mati. Lho kuwi ora wong kuwi batang kok emang samu. Lah ya kan tapi tetep arane kan tetep wong. Ning isor ae ning isor ae aja turun dhuwur. Omongan karo dalang ki lho wangel kebian aku, Pak. Dalang e. Lah anu Mas, gajah jenengan pripun? Gajah jenengan. Jare mbok pateni. Wah, nggih suwe. Nyapa te kok gajah barang ora Dalang baguse kaya ngono. Ndi? Nganggo bes kablangkone gegeden. Sawang saka dodoan malah sirahe kaya kijing. Ora ning ngawur mangsamu kaya ngene kok ya kondang lho, Pak. Kondang apa? Tingkat nasional iki Ya percaya prestasine luar biasa tingkat nasional. Apa meneh panjenengane saka SMP 2. Tulung aku. Tulung Agung iki prestasine luar biasa. Lah iki yoga-yoga kabeh sak SMP tok wis ngatasi semua. Yoga-yoga sak SMP iki pokoke nom-nom kabeh bocah-bocah kabeh. Mergane apa? Apa, Pak? Tuwek sithik dipateni. Lho. Lah wis tuwek yo menginjak ning SMK sapa SMA. Lah iya iki SMP rancak nom-nom kabeh. Dadi bareng krungu tuwek sithik dipateni terus sing gampang pucet. lho, kuwi lho, serane kuwi ra mungkin bocah cilik-cilik ngene iki. Ya gurune kok. Gurune kuwi ngono kuwi. Dadi dalang pun juga sae. Apik tenan dalange ya pinter. Sindene ya apik. Sinden yo wah sakmono mbiyane ya SMP kabeh. SMP kabeh Sesuk anakku tak kabeh lho, Dik. Sesuk anakku tak sekolahne iki aku. Tak dadekne tukang son. Aja tukang son yo paling tidak yoga apa dalang ngono. Dalang iki pinter umur sakmene wis iso dalang paling ora anakku kelas 4 SD ya iso dalang anakmu mosok kelas 3 SD kok pinter misuh. Oh saiki wis ana kemajuan iso ngidoni bapake ya. Sombene aja ngidoni bapake. Nguyuhi raine bapake lho. Mangsamu ngawur. Nggih, pripun nur sewu Mbok? Hajate napa? Letakne sinten? Sampean. Muhammad Danu Fauzi. Wah, sapa kuwi? putrane Bang Yadi. Pak Yadi. Masa lanang duwe anak? Piye ta? Bojone Pak Yadi, Bu Sulastri. Bu sinten? Bu sinten? Bu Sulastri. Bu Sulastri sing meteng sinten? Bu Sulastri. Metenge kali sinten? Kali Pak Yadi. Oh, berarti gentenan. Nggih. Kowe aja jelmane bocah lho iki. Bocah iki ora ngerti apa-apa, bocah iki sik polos lho. Lah omongnya gak jelas lho, Dik. Maksudnya omongan. Piye to, Mas? Piye Mas dalang piye? Niki wau acaranipun tetakan Sunatan. Sing disunat sinten? Putrane Pak Yadi. Puterane. Pak Yadi lanange mosok duwe putra. Piye to? Piye Mas? Putrane Pak Yadi saking Bu Sulastri. Lho, Pak Yadi napa Bu Sulastri? Bu Sulastri. Sing mana sapa to? Jelas. Bu Sulastri. Sing meteng sinten? Jenengan ngertos wedok napa mboten to, Mas? Napa? Goblok iki. Malah wedok lho. Omonganmu aja saru-saru. Lho ora ngono lho, kowe angel lho. Kowe omong karo iki angel lho susu ae. Cah sekolah iki. Maksudnya pripun? Nggih, niki wau acaranipun tetakan putrane Bu Sulastri. Namine Muhammad Danu Fauzi. Berarti sing meteng Bu Sulastri nggih. Nggih, leres. Metenge kali sinten? Angel. Pokok kali wong lanang namine Pak Yadi. Oh, gentenan Dik, berarti telung sasi terus ijo. Angel sampeane Pak. Enggak aja marahi Mas percil loro neh Mas, besakne lho. Ngesak apa? Kene. Lah Omong paham to? Omong karo aku. Piye Mas? Kali kula Mas itu mboten anu pripun? Sing meteng sapa jajal? Ingkang ngandhut niku Bu Sulastri. Lha nyapa meteng barang lho nyapa. Wis tukang kuno teko meteng. Sing penting sunat ki sapa ngono lho. Ingkang sunat Muhammad Danu Fauzi. Disunatne. Nggih. Jam pira? Duka nggih. Lho.
tanggal 3 doso. Tanggal 30. Tanggal 30 saiki lagi wayangan iki lho. Lah iya, proses suwi. Niki mergan napa direjakne, diramen-ramen. Lah ben apa kurang rejo? Lah Dik, ben apa ana wong tukaran ora rame. Dibong sama sampean Mas. Oh ya iki lho nesu iki lho. Iki lho nesu. Masa ape mae dagelan ape dibong apa ya elek. Apa ya enek dalang ape Ya kebong. kowe yo ngomonge nyusahne wae. Ya ora ngono. Cobi Mas, niki Asma Kinarjapa. Pak Yadi niku jenengan artekne. Pak Yadi. Pak Suyadi. Suyadi. Alah, alah, gampang toh. Suyadi lho kowe. Sukses dalam membina rumah tangga. Ya. Yaitu penjenengane sudah mendidik putranya menjadi putra yang soleh berbakti kepada nusa dan bangsa. Di mana-mana kalau punya hajat mesti nanggap wayang. Oh, Pak Suyati berarti nanggap wayang. Nanggap wayang lah. Akeh ping pira ki nanggap Oh, wayang? terima singkat-singkatan jenenge di luar kepala tuh nah. Anu lagi Pak Suyati ndok. Ha, Pak Suyadi. Nyapa? Ayo ndok ayo. Ndoke sapa? Ndoke Pak Suyati. Kurang ajar iki. Kurang ajar iki. Ndok pitike Pak Suyati. Ndok pitik, Pak. Lah nyapa kowe dikai ndok barang lho. Iya ki juragan ndok. Saiki ndok karo pitik dhisik ndi jajal? Lah si dhisik ndok. Lah salahe ndok terus lagi meletak dadi pitik. Piye? Lah ndok kuwi asale teko ndi? Saka pit. Iya to. Alah, garo we. Ndok kali pitik dhisik napa Mas? Lah yo, saya sampean tak bedheki ndok karo pitik dhisik ndi ayo. Dhisik pitik. Yo ndok lho. Lah di piye to? Piye kene ndok kene pitik piye? Dalang cilik Tapi Mas, ndok karo pitik dhisik apa? Lho lah iya tak bedheki sampean ki. Ndok karo pitik lho dhisik endi? Dhisik pitik. Dhisik ndok. Lho. Piye to? Nek dhisik pitik apa sebabe ya, Jal? Sebabe saurunge dadi ndok, ndoke dingkremi pitik. Alah ya ora iso. Kono kok iso dhisik ndok kae. Lah pergane jenengan ngomong pertama ndok. Lah ndok karo pitik dhisik apa ya? Ora kuwi tutuk. Tutuk kuwi. Dalange ya anu modele ngengkel Ngengkel modele dalang beji ngengkel. Ya tatu anake Sukar kok kon. Ya ku lho, Sukar tempel ban lho. Ngengkel diomongi. Kok iso Sukar tempel ban lho. Iya tempel ban iki, Pak. Abri lho bapakku Mas. Abri. Bapake ku abri ya iso. Ora roh aku wae. Angkatan Ban Republik Indonesia. Lah iki lho. Walah tak kira bersenjata. Oh, Lu lho. kalah karo bapake Percil. Iya lho. Bapake Percil anu ya penerbang ya. Terbang Pak aku. Bapake ora sombong ora pamer penerbang ya, Dik ya. Iya, Pak, iya, Pak. Melok grup Hadro ndi? Penerbangan gitu. Kuwi jenenge rebana kuwi ngono mangsamu. Lah engko terbangan aja. Oh, kuwi rebana. Terbang iki ya sing mebon. Niki anu Mas. Ora ndok karo pitik lho. Bundel iki lho. Nyapa kowe lho? Ndok karo pitik, kula pilih ndok wis. Aku pilih pitik. Aku pilih dhuwit. Oke. Bedaan mi ndok karo pitik dhisik endi? Lah iya dhisik dhuwit. Naik teko Pak Yadi mawon. Regane bos ndok. Lho lah iya. Lho Pak Yadi. kula wis sampean mriku. Akeh tak teko sing dhisik endi to, Bos? Sing dhisik dhuwit. Lho. Lah pitik karo ndoke. Lah dituku. Oh. Lah lukune karo apa? Karo telek. Lah. Ya bener karo Mas, duwe. maju dong. Piye? Loro kok gendeng ya maju. Gendeng Percil asine gendeng asline. Iya ya Pak, aku anjane gendeng. Aku ki wong gendeng sedunia iki aku iki. Ya, Sampeyan wis dina mengakui Dek. aku wong gendeng tenan aku. Ya. Wis to, sapa to sing warasi aku wong gendeng, wong stres, wong goblok, wong wis elek-eleke wong. Ngono lho Pak. Sampeyan birang-birang tahun nek karo aku to. Iya no. Tanggep kakangku gelem, Pak. Ya gelem. Oh, berarti kakangnya wong gendeng kowe berarti. Ya tapi awake ya termasuk pada gendenge lho, Dek. Lah apa, Pak? Masa ana wong gendeng kok terus dijak tanggapan karo dalange lho. Oh, berarti gak dalange. Oh, ya gendeng. Dalange yang Termasuk dalang anu waras lah. Waras. Tapi aku usaha bakul ndok ki gak seneng kok. Lah nyapa to, Pak? Gagal aku. Penak lho Pak kaya Pak Suyadi ki. Alah nek Pak Teko Suyadi. ngendi Pak Yadi kok Iya lho. king Pak Bali. Suyadi wonge sukses tapi aku ora iso sukses. Lah nyapa to? Aku kan tahu dodolan ndok. Nggawa ndok ki sak truk, Dik. Iya. Tak dol ning Jakarta. Terus Jelalah lho tekan Semarang lho. Lah kok trukku guling kok. Akhirnya Ndok sak truk pecah kabeh.
omah sing cek pinggire dalan do nggawane serok karo sotil ngono Dik dicuwe Mas ndok digorengi akhirnya aku duwe akal Dik aku ora nggawa truk tapi tak adai kerdus aku numpak bis ndok tak adai kerdus aku numpak bis jelalah ya terak macet 3 dino ndok neng kerdus lho tak buka lah kok dadi piye ini Dik akhirnya terus piye Pak akhirnya ya batal aku ra sida usaha tetep Pak aja nganti mandek nah usahamu apa kegagalan itu harus diterusne dadi aja nganti awake dhewe lek wis bar gagal terus mandek mau usaha aku usaha disertai doa lho iki kemeroh akeh mletek lemune piye non usaha piye harus disertai dengan doa lho lah usaha sik apa doa sik yo usaha direwangi donga apa iso kok iso ya iso no macul karo donga ora kesel carane piye lho iya sik omonganmu genah lho Lang kowe iki sesuk enggak penak sesi Wisnu iki aku ndredeg karo wong sing tas loro iki lah nyapa kok ndredeg kok nesu malah darah tinggi ndak yo lho kowe ngelokne aku ndang bongkono apa piye ta sabar Dik karo sabar minallah masobirin sabar Dik golekno gedang diuntalno lho Dik sapa kuwi lho ora lho mangsamu Pak aku ki jan lak ning dalang iki jan hebat tenan kok iso hebat lho apa-apa iso lho Pak sanggit apa lho sing ra iso cekelane wayang ya apik nyekel ban pinter alah titis maksudnya bab pedalangan iki lho pedalangan dodokane apik jejeke keprak apik suarane ya apik tur membuat suasana bagus gawe seger iki ya pinter sapa to dalange Ki Wisnu Kurniawan Beji Boyolangu Tulungagung walah lho Pak sapa to sing ora kondang Dik layang sithik Dik apa Pak aku klambi ireng sawang saka kaduan kaya madu mangsa ora ngono Pak iki beda neh Dik dalang iki satu-satunya dalang muda iya Tulungagung sing berprestasi ya tur tanggapan ngalor ngidul ngetan ngulon iki ya mung Wisnu sudah dimaui oleh masyarakat Tulungagung contohnya sindene siji lho pinter lho Wisnu pacarmu sing ndi ngomong cobi jenengan anu riyen lah no ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 lho ra baen-baen sinden sakmene lah niku kali niku oh iki 12 13 lanang barang sindenmu sinden sak mangane mbane iki lho Dik kowe roh ora sinden samene mbane iki sing mangane paling akeh dhewe loro iki lho iya bolak-balik ngombe susu Gue Mas cobi ditepangne sini. Oke, siap. Oke. Dalange jenenge Wisnu. Apa sebabnya jenakno Wisnu? Mergane wis leh anu. Wis dianu. Ya wis di. Lah, lek Mas Yudo aku iso jenengne. Napa? Mas Yudo niku basa kawine perang to. Perang. Yudo Prawira Negara. Lah, lek percele aku bingung paling Yudo paling tidak yu ki Rahayuda ki rubeda adoh saka memala. Precil, pret ki jutik cil telek. Dadi yo anu Mas paling gede-gedene iso dadi kintel paling. Iya. Bener. Iya tuh. Tak ndublak lambemu. Ya bener. Wah, usah. Mare ning sing kene sing mriki riyen. Sik Pak, aku sing ning kene. Ya entak kono-kono. Sira cedhek. Aja cedhek-cedhek masneni. Aja cedhak-cedhak cah cilik. Angel. Masih di bawah umur. Maksudku ki tak delok ki lho, kulit-kulitane dadi sindang kondang apa ora? Mangsamu. Nggih, boten napa-napa. Angel. Hop. Lho, pun sak monten. sak menit tok. Nggih. Lah ndelokku piye lara cedheknu? Nggih, rada mepet riyen. Lho, alah ngono. Ya mene. Lah, Pak kene lho. Mangsamu kowe. Paling asma sinten nuwun sewu, Dik? Nami kula Nami kula Teguh. Lho, dalange melok nyawuri. Maksudnya pacare Teguh ngono lho, Dik. Mangsaku. Nyapa kok dijenakno Teguh, Dik? Teguh. Angger dibatek mesti lungguh. Wah, lho go piye go? Go. Ditawa iki. Kuwi lek ngendang lho, Bang. Lho, bareng asma sinten, Mbak? Anu, Dik. Nami kula Tia Sing lengkap. Tia sinten? Oktiani Putri Ramadhani Anu rada banter Mas, iki Mbak Tia iki Mas. Oktiani Putri Ramadhani. Oh, lahir Ramadan iki mesti. Kok iso, Dik? Iya to Ramadhani kok. To, Mbak. Mesti pas sahur, mesti lahirmu pas sahur mesti. Lah lek wedok Ramadhani lanang no Mas. Anu Ramadona. Oh nggih. Tak
kira Romadana. Romadana. Nek bodo ora Romadana Dik. Siapa, Pak? Roti Roma. Mbak anu sekolah atau kelas pinten, Dek? Kelas tunggal SMP. Kelas tunggal SMP. Setunggal Nggih. wis pinter anu waranggono kelas 1 SMP ya ampun. Anu cita-citane pengen dados napa? Pengen dadi apa cita-citane? Cita-citane. Kulo pengen dados yang sukses. Apa? Dados yang sukses. Neng kelurahan ae nek pengen dadi tukang sensus. Sukses. Sukses. Sukses orang yang sukses. Krunguku sensus. Sukses. Suarane selering. Sekolah ndi Mas sekolah? Sekolahe SM. SMP kan P. Iya, Tulungagung. Citake wi mbake sing janggote nyati sirunge mbangir kaya lorotan TK. Oh ya, bisa. Mbak namanya siapa cantik? Miftah. Apa nih? Miftah. Oh, alah wedok jenenge Mahput iki piye to? Lah ubenmu bosok, Apa? ubenmu bosok. Apa? Ora jelas sapa Dik, sapa Dik? Miftah. Alah, Maeran. Oh. Lah niki pacare JB niki. Oh, Jeble. Nggih. JB Pak Eko. B, JB-ne Pak Eko. Wih, wonge sing modele kaya kendang bem. Iya. Setong glundung iki. Nah, iki lho. Oh, iya iki wonge iki lho. Iya. Jangkrik pacarmu Iya. gitu, Be. Anu Mas, napa? Mulai lali Dek, angger rupane kaya kendang bem. Iya. Nggih. Neru Mas Percil Pak Yudo. Bisa. Rambutnya Mas Percil disemir apa? Tak semir kuning, Lah, hijau. lah ini ijo. Sinten JB ijo. JB hijau. Ijo mriki nggih dipangkas ngoten. Wah, Wah, Kae ora semiran. masuk Pak Eko Mas. Iya. Sae. Nek awakmu kan semiran, nek JB ki ora semiran, Dik. Apa? Kae ngono nek gak salah kadas. Ngawur kuwi semir, Pak, kuwi. Semir lah. JB mangsamu cita-citane udu njiki ya. Ke sekolah Bener dah. ora bareng ra. Bareng asma sinten mau tadi? Miftah. Miftah. Nggih. Sekelas pinten non jauh? Kelas tunggal SMP. Dah, kelas 1 lho bejak nek JB. Ya, Iki padha kanca sak kelas ini. Sak kelas ya? Nggih. Hati-hati. Ya, JB ngorokan. JB wonge apian lho, Dik, wonge apian. Masuk kelas 1 lho wonge go ngerokok. Iya. Tak tutupi, Be, tak tutupi. Wonge urung ngerokok, Dik, masuk kelas 1. Ora tahu, Pak, kowe. Cita-cita sekolah kelas 1 sekolah teng pundi? SMP kalih Tulungagung. Cita-cita pengen dados napa non? Manten. Loh. Lah ya ampun. Manten diengkulmu. Mantri. Cita-cita. Mantri. Pengen dadi apa, Dok? Sontek. Penyanyi, Nggih. artis dangdut apa campur sari apa sinden? Nggih, dangdut, nggih sinden. Oh, multi talent. Nggih. Lah alah. Engko wedi Lah kata Jawa lho suarane mak krosok ngono lho, Pak. Jane kulit apa kerasa Indomaret iki? Setunggalipun. Nah, iki lho, Dok, demes. Iki termasuk silep godhong ganyong. Iya, Pak. Irunge mendelep bathuke nonong. Lah iki ya pacare JB Mas iki. Lho JB neh. Ya ampun. Sisi tak pateni lho be iki kabeh pacar. Namanya siapa cantik? Nah, bareng asma sinten? Hani. Hani. Oh, Hani. Aku Bang Roma. Hani, kelas pinten? Kelas tunggal. Setunggal. Kelas tunggal. SMP 2 Nggih. Tulungagung. Setunggal apa? SD. Loh. SD kelas 1 sakmene lho, Pak. Lah itu SMP yang ngemplok gurune to, Dik. Iya. Cita-cita pengen dados napa non sewu? Anu jane pengen ngidoni sampean. Wah, Lah, iki lho. rasa ngenteni suwe-suwe ndang saiki ae. Sampai Padha. ngidoni terus didilat. Padha. Apa? Golekno bapake ndi tak idek-ideke. Sabar to, Dik, sabar. Cita-cita ngidoni cah cilik sabar ngadepi cah cilik emosinan lho, sabar Dik, sabar. Wis sabar. Cita-cita ngidoni dagelan. Ora, maksudnya guyon Dek, ora ngono kuwi. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa, sabar. Iya. Anu gulane rada kental ya, Nduk. Ana pas sidone rasa mbok raupi lho, Dik. Apa? Ngonek garing ben nglentek dhewe. Iya. Makasih. Nggih. Tadi siapa nama? Hani. Nggih. Hani. Selanjutnya, Wih, kelas kaya 3. Putri India, Dik. Siapa? Kaya Putri India kuwi kurang sitok jane bathuke pasang dok. Pasang dop kesetrum dasi. Bareng apa sinten, Dek?
Nggih dipun tepangaken nami kula Safira. Ya ampun sapi. Safira. Kuwi tunggalane Sapitri Putra lho. Niki pacare Mutu tukang nyuntem. Pacare sinten? Mutu tukang nyuntem. Kabeh cah cili-cilane pacaran kabeh to. Pacare Putu tukang telentem. Telentem. Putu adek buyut. Mbak Safira kelas pinten nun sewu, Mbak? Sak menika kelas kali SMP. Kali sinten? Kali sampean, Mas. Aku iso dibaca tukang selentem aku. Putu cemburu Putu. Putu aku mudhun iso bacok cengelku lho. Delok saka jenenge wis ketara Putu. Iki mesti keturunan Sumatera. Iya. Bali. Bali anu kuwi to, Bagu pinggir kali kuwi to. Kelas cita-cita napa, Nduk? Kula dokter. Dokter. Paling dadi dokter tulung sampean suntik mati niki. Kan suntik penyembuhan. Mencontek cintanya Putu maksudnya ngono lho. Dokter ya, amin. Moga-moga jadi dokter. Sebelahnya setunggalipun Dipun tepangaken nami kula Esa. Esa. Wah, Esa. Lah kuwi bacutane sapa? Sapa? Tuhan Yang Maha Esa. Orang ngawur. Esa kelas pinten, Nduk? Kelas 3 SMP. Kelas Oh, anak senior deh berarti. Nah niki pacare tukang nyaron. Sapa jenenge? Kok iso dalan? Pacare dalange Dewi. Ayo, ngomong wis sapa? Ya anteng tenan kepos kowe. Mangsamu delok bapakmu. Biasa dene cah SMP pacok-pacokan biasa. Iya karo kuwi. Biasa dek cah SMP. Nek ra pacok-pacokan mesti terus diceluk jenenge pake pamane JB liwat no. Koi. Biasa wi. Biasa. Ya ora ngono iki jenenge cinta ngantru ya iki lho, Pak. Apa kuwi ngantru? Tek lho goblok cinta monyet iki. Iya. Anu cita-cita pengen dadi napa, Nduk? Dados dosen farmasi. Wah! Alah. Dosen bakal terasi agak iki lah. Farmasi. Rajowo ini. Krunguku bakal Farmasi obat-obatan. Iya. Iki lho. Gila sing ngontok di kamar Segalipun. Namanya sinten sayang? Nggih, kula Rindi. Lah niki pacare tukang ngendang Mas Tio. Bakalim. Tukang kendang ireng wi. Masa pacare sing gender. Dah. Wiki. Rindi kelas pinten, Nduk? Kelas kali. Cita-cita ingin jadi apa, sayang? Mencintai Mas Tio. Oh. Kalau Matio, gaduh kendang Matio. Dek, aku sowan karo cah cilik-cilik. Tanggapan melecah cilik-cilik ngene. Iki ya Pak Guru karo Bu Gurune ya biasa Pak tarik cah nom saiki iki termasuk kit zaman now generasi micin. Ki ngono termasuk terciduk ya. Tapi ya ora apa-apa Pak, hiburan. Hiburan Dek, nek sekolah ya sekolah. Sekolah wae sekolah. Yang penting pacaran yang positif. Betul. Aja nanti pacaran yang negatif. Pacaran sing contohnya pacaran sing negatif, pacaran karo nyolong sandale kancane bareng gak oleh. Ora entuk ngono kuwi. Rindi, Nggih. tadi cita-cita jadi apa, Dek? Mbuh. Loh, Mantune Pak Ruslan. cita-cita ingin jadi apa? Ojo ngene dalange kocok kowe. Ayo. Apa? Sembarang apa? Kowe masuk pacare dagelan gak aku sisi yo. Aku sisi. Modelmu ya payu-payu kok Badak culak. Iya. Dadi apa? Oh, dadi mbuh. Oh iya. Muga-muga sukses Nduk dadi mumbuh. Nggih. Maksudnya mbok iki pengen bangku kuliah, pengen nerusne sekolah. Sitoke satunya. Lah wis genah, Pak. Sapa kuwi aku Jenenge Larasarah Tegar. Iya. Tegar. Namanya siapa, cantik? Nggih. Aken nami Nanda. Nggih. Nanda sapa? Nanda Yunanda. Maksudnya nama panjang lho. Nanda. Lho, bener. Suwe-suwe gendeng le. Ora oleh nesu iki cah cilik. Ya maksudnya. Ora oleh nesu innallaha masabirin, Dek. Nanda, kelas pinten, Dek? Kelas kali SMP. Siap. Cita-cita ingin jadi apa? Jadi Guru Tegar. mikir. Apa?
Durung mikir. Gurung mikir. Oh, iya kok. Dadi. Sak dadi. Iya kok gandengan karo mbuh iki ya. Ah, iya. Andinge mbuh, Pak. Ya iya tarayo. Iki rada dipisah gak iso. Jake mbuh. Kelet iki kelet. Sebelah sing mangane akeh wi. Wah, lah iki lho, iso guwinu-ginu nek iki. Lah lagi pacare Tegar iki Mas. Alah. Masa wi ya jek SMP. Wi gaya tukang kantin. Ngawur. SMP SMP. Sampai luru. Paring asma sinten, Dek? Nggih, dipun tepangaken kula Elia. Elia. Nggih. Elia Pikal. Ya alias Mikal. Terus sekolah nggih? Nggih. Anu cita-cita ingin jadi apa? Dadi guyon. Ayo apa? Dadi gawe. Loh, dadi gawe. Wah, angel-angel tuh cacah kene. Lah pengen dadi gawean digarap Daripada dadi guyon, Abi ya? mungkin lek dadi guyon malah susah. Susah dadi gawe. Iya Pak, engko mari ngene lampune dipetengin dadi gon buri ngono lho karo maksamu. Hah, lha ki sita. Lah. Layak ki angel-angel iki sing kene iki. Lah kene iki lho penak-penak iki. Penak-penak. Sing biru ki meng lah sing iki ta ketoke rung entuk ingon, Dik. Ya, Pak. Ketara jabrut ae. Mancane malah bene ngono ae. Bareng asma sinten sayang? Tepangaken nami kula Ani. Ani. Anif. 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 Angel. Anif. Anif pidalem saking pundi daleme? Saking Ngantru Bendosari. Lho, cedhake dulurmu, Dik. Jerene kakangmu. Ngujang nika to? Enggak, ngoten man ngatur abahmu kan dulur awake dhewe. Oh iya. Lah lagi pacare Faisal iki. Loh. Alah, Faisal Pakel. Danange baper Mas aku. Baper. Baper ya apa, Pak? Apa dipacari? Bawa perawat itu, Pak. Baper ya sing coklat-coklat ya anu. Iya, baper kuwi. Pidalem ngantru. Nggih. Pengen dadi apa sampean wis gede? Maling. Wah. Iki lho. Aja salah lho ya. Aja salah. Maling apa? Ya, apa? Ya kerap. Gemes aku. Polahmu lho, Gemes aku gemes. Gretek-gretek lho Maling mikir. atine Mas Faisal. Wow. Ini adalah cinta. Cinta zaman sekarang. Maling atine Mas Faisal. Faisal. Rupane Faisal kaya apa Sing jajal? pinter. Mas aja Mas. Faisal wis Faisal jago kono piye? Pak Yadi longe Pak Yadi. Pak Anake Yadi. Pak Yadi to? Putrane Pak Yadi to? Nggih. Mantune lho Pak Yadi. Alah. Piye? Rabi. Sol. Faisal. Kaya pinter golek pacar Faisal iki kaya petelot dua bil. Lah iya. Jadi to penting setianya po to. Lho, seneni lho, sementing setia mangsamu. Cah cilik. Ki jenenge nyapa to sak sire. Nyapa to masih. Jangan persi kok wong bulu. Bulu diengkulmu kuwi. Aku nengok kene. Dalake Pak niki. Yes. Nyapa lho masih. Ya, Sitae. Wah, lha iki lho genah mari mangan cat iki. Bocah mari mangan cat. Mesti dandane neng peteng-petengan, Dik. Lha nyapa? Lipene kirengen. Beno mangan cat. Paring asma sinten namanya siapa cantik? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dike. Lah iki pacar lintang iki. Tukang nyaron. Jenenge Dike, weruh kepanjangane sapa? Coba. Dike Pruk. Iya. Kalau tang. Kok iso Dike sekolah gitu sih nggih. Terus Mbak, cita-cita Penari. penari. Nggih. Menari, Dik, menari tambang lho. Iya, penarik ini Menarik niku menarik. Penarik tambang. Ini penari itu yang gini loh, Pak. Oh, yang joget. Bisa. Oke, makasih. Oke, makasih Yang atas satunya. kejujuran dan kepolosanmu. Iya. Selanjutnya Namanya siapa? Ayo. Siapa? Ayo. Orang mau malah gila loh dek karo awakmu. Jenenge Sama, sapa, Dek? Dok? Nami kula Ayu. Apa? Ayu. Ayu. Nggih. Ajan ya ayu tenan. Ayu tenan. Ayu tenan. Pi dalam saya putih. Omain tidak? Saking Sumber Gempol sampai jajan. Oh, sumber gempol. Nggih. Sumber gempol. Waduh, sambil jajan. Cita-cita? Ayo jajan langsung cita-cita. Polisi. Polisi.
polisi ora apa-apa to Dik kan dadi polwan. Iya. Nyekel kowe. Lho nyapo lho, nyekel aku lho nyapo, aku ora nyapo-nyapo. Nek pas ora nggawe helm, nek numpak sepeda motor ora dicekel. Aku ora duwe sepeda kok nggo helm ya kocok ya. Kene numpak becak nggo helm. Oh malah Nembang ya, Pak. nembang. Lah niku, kali niku. Lali. Alah patung kembar ya usah. Kene copet. Agong loro ya, Nes. Kaya recone Mbah Sumiran. Lah lagi kudune ngadeg. Wah, kaya ngene lho, Mas. Masalah Dik. Gendong Dik, Mas. Dhuwur. Lho, ayo munggah kok. Gendong. Nang dhuwur. Ayo. Masalah. Iki jenenge wiraswara gentong ya iki. Sakaya ngono to Dik. Matur Madheprana. Ini lho. Pek. Sitoke gawe kacamata kaya kol pickup to Dik. Jane yo ngono kuwi mangsamu. Saka kado kan. Ki jaman now Jaman now. Ndi mong? Kowe lagi. Mas Brono, ayo. Jenenge sapa le? Nami kula Eka. Nami kula Eka. Eka. Nggih. Bulu. Eka non sewu kelas pinten tesean? Sunggal SMP. Kelas tunggal anu Eka ampun sunat napa dereng? Ampun napa dereng? Dereng. Sampean. Sesuk sunat ya. Dereng sunat. Urung Pak. Ora ya kotot to Dik sama. Ora apa-apa saiki iki sunati kelas 2 kelas 1. Eka cita-cita pengen dadi apa le? Penyanyi. Penyanyi. Nggih. Iso nyanyi? Ndak. Lho. Penyanyi ora iso. Lah omong aku. Jane piye Aku gak omong karo awakmu ditekoki pengen dadi penyanyi iso nyanyi ora. Penyanyi maksudnya penyanyi dangdut apa penyanyi campur-sari? Rock. Pop. Nek penyanyi rock iki percel penyanyi rock. Angger mulai kok tanggapan mesti rock. Ngorok. Lah sitae. Nami kula Arda Farikla. Burung takok. Syukur. Nek sing takok bareng ae. Lah kula lagi asmane sinten? Arda Fariklana. Rada kemayu Dik, ada barigana. Kelas pinten? Kelas tunggal Tunggal napa? SMP. SMP. Daleme pundi? Rejo Agung. Pun sunat napa dereng? Sampun. Dajal delok. Mosah ngono. Ora percaya aku Dik Mas. Jajal tembang nggih. Jajal lagu apa Pak? Wong loro jajal ndang, nyanyi wong loro ndang. Mengke Mas iki sik terusne lagu piye mawon. Niku kula cobiran sekedhik mawon. Sekedhik mawon iki nggih lagon nggih. Umpama sliramu sekar melati. Jajal kuwi guys. Jajal ndang. Ngono to ya, ndang. Ndang. Anu mawon Mas napa? Napa? Gending niki riyen mawon. Lah kene Iki jajal ngetes saiki ae lho Mas. Saiki aku nek gak entuk aku mulih lho. Ora tak jajal salahku. Ora aku wis paham, aku garapane kene paham ta. Ndak jajal. Umpama musekar melah. Waduh, Aja mutah. kok iso ngobos sih lho? Baleni neh. Guyu sampean iki lho Mas. Baleni neh, ndang. Nah, dindingan. Wis pas, larase pas. Umpama Sliramu sekar melat. Oke. Aku kumbang. Tapi angkatannya apa, Pak? Angkatane apik. Terus Jasa ndang. Ndang, jajal ndang. Umpama wong latah. Kowe rada mundur, genti kae sing maju, ki sing maju. Yo medun Eka medun. Eka medun. Medun ae, medun. Sampun. Dereng. Sampun. Lho kok iso dereng lho, sampun. Medun, ndang, medun. Iki. Sik ben medun sik, Dik, ndang medun. Alah.
Medun. Lho kok neng kono medun kono lho neng guri. Kono. Ben langsung isah-isah. Ndang jajal ndang. Umpama sliramu sekar maladi aku penyanyi rock iki. Suarane apik, Dik. Pinter. Wis Pinter bocah iki. suarane apik. Lha iki bocah iki kok gak duwe gulu to, Dik? Gulu kok. Enak lho. Masa bar sirah langsung anu Enak gulune emang samu. Enak. Suarane enak. Ya, umpamane liyane umpamane iso apa sithik yen ning tawang ono lintang cahayu. cahayu. Jajal. Yen entawang ono lintang cahayu iya. Apik, Dik. Apik Apik. tapi pinter kene iki. Iki lho, marah iki lho, Dek. Yen ning tawang. Lah iki. Iki yo ngono kok iso. Iya, Dengan aliran papat pitu. Nggih, matur nuwun.